Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul wirba ilahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Syekh Sidi Syekh Bil Hasan Al-Yasyadli. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Antalallahu amrahu fi siyah wafiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid alasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Barya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jadadina. Wa ustadzana wa syekhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-nasu'i biniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa 'ada alaina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillah. Al-ayah. Innallaha astana Gusti Allah iku ishtara iku tuku sinten Allah minal mu'minina saking wong mukmin. Anfusahum ing awak-awake wong mukmin. Wa amwalahum lan harta-hartane wong mukmin. Yen dalam kelawan sedune iku kedue mukminin al jannata apa swarga. Yang qatiluna padha perang sapa mukmin fi sabilillah ing dalem bela agamane Allah. Wayang duluna mangka padha mateni sapa mukminun. Wayang daluna lan den pateni sapa mukminun. Wa'dan kelawan janji alaihi atas Gusti Allah haqqan kang hak. Fit Taurat ing dalam kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wal Qur'an lan kitab Al-Qur'an. Wa man lan sapa wange aufa nuhani sapa man bi'ahdi kelawan janjine man minallahi saking Gusti Allah. Fastabsyiru mangka padha bunga sira kabeh. Bibaikum kelawan adal ira kabeh allazi kang bayatum kang adal sira kabeh bi kelawan allazi wa zalika utahe mangkono bunga huwa ya bunga huwa ya zalik al fauzu iku bejo al azimu kang agung. Dari Gusti Allah innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Sak temene Gusti Allah iku tuku saking wong mukmin, tuku awake wong mukmin, tuku hartane wong mukmin. Jadi ketika orang-orang mukmin iku berperang membela agama Gusti Allah, iku diibaratkan kaya dene Gusti Allah iku membeli jiwane wong mukmin, membeli pembelaane wong mukmin, membeli hartane wong mukmin dan nantinya akan dibayar kali Gusti Allah dengan dikasih surga. Maknane ketika orang-orang mukmin itu berperang membela agama Gusti Allah, nanti ya Gusti Allah bakal membayar wong mukmin tersebut ketika mati, membayar dengan berupa swarga Gusti Allah. Fayang tuluna wayang talun. Yang mana orang-orang mukmin itu mau saling berperang membela agama Gusti Allah, mbah iku mateni wong kafir utawa dipateni wong kafir. Maka Gusti Allah
akan menepati janjine dibayar kelawan nganggo swarga, yaiku hak. Wa man aufa bi ahdihi minallah fastabsyiru bi bai'ikum alladzi bay'atum bih. Maka ketika orang-orang tersebut, maka ketika barang siapa orang-orang mukmin iku menepati janji marang Gusti Allah, yaiku sing sapane wong membela agama Gusti Allah, jihad fisabilillah, maka Allah akan membayar langsung dengan surga. Nah, ketika orang-orang tersebut menepati janji Allah tersebut, maka fastabsyiru bibaikum, maka berbahagialah atas jual beli kalian, maksudnya atas perjanjian Gusti Allah sing gelem ditepati iku mau. Wadzalika huwal fawzul azim. Mengkono iku mau kebahagiaan iku yaiku berupa kebahagiaan sing agung, yaiku al jannah. Waqala lan ngendika sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam, jahidul musyrikin bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Jahidu pada merangono sira al musyrikina ing wong musyrik bi amwalikum lawan harta-hartane sira kabeh, wa anfusikum lan awak-awak sira kabeh, wa alsinatikum lan pira-pira lisan sira kabeh. Dewe Kanjeng Nabi, jahidul musyrikin bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Saling berjihadlah. Iki sing dikhitabi wong-wong Islam, wong muslim, wong mukmin. Saling berjihadlah membela agama Gusti Allah melawan wong-wong musyrik, yang mana orang-orang musyrik tersebut memerangi orang-orang Islam, pengen memusnahkan agama Islam. Berjihadlah dengan ya saisone, nek duwe harta ya dengan harta-hartane kolawak dhewe, nek orang duwe harta ya dengan tenagane, dengan jiwane, utawa dengan ora iso malah ya dengan lisane setidaknya ya ikut membela agama Islam ngono lah. Wasuila alaihi salatu wassalam, wasuila lan takon sinten Nabi alaihi salatu wassalam an afdhalil amali saking luweh utama amal. Faqala mongko ngendika sinten Nabi, al imanu ya iku iman billahi lawan Gusti Allah, wal jihadu lan berjuang fisabilillah ing dalam agama Gusti Allah. Kemudian ketika suatu saat Nabi itu ditangleti, ana sing bertanya kepada Nabi tentang keutamaane amal iku apa. Kemudian Nabi menjawab, al imanu billah wal jihadu fisabilillah. Keutamaan amal yaitu yang pertama ana iman kelawan Gusti Allah, yakin nek Gusti Allah ana, ya plus awake dhewe kudu nglakoni apa sing diperintahna Gusti Allah, ngedoi apa sing dilarang Gusti Allah. Terus yang kedua, al jihadu fisabilillah. Jihad membela agama Gusti Allah. Kaya cara mbiyen melok perang membela agama Islam ketika Islam ape dimusnahkan. Utawa nek kaya saiki ning Iran utawa ning Palestina utawa ning Indonesia ngene iki cara mana kaya talabul ilmi iku termasuk jihad. Terus kemudian wasu ila aidan alaihi salatu wassalam ayyul amali afdal, faqala al imanu billah wa rasulih. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.